A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjut deui diajar maca lugoh kitab Risalatus Syam halaman 4. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa lihamil malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mutlaqan hali mutlaq wa yaumul jum'ati lan dina jum'ah afdalu ayamil asbu'i ku leuwih utama-utamane pirang-pirang dina pitu. Wa qad furidolan teman-teman wis den parduakeun syamu syahri ramadhana apa puasa ing dalem bulan Ramadan. Bisa'bana ing dalam bulan Sa'ban minasan nati saniyati ing saking tahun kang kaping 2 li hujratis syarifati kadua hijrah kang mulia nyatane bulan hijriah. Ba'da sarfil kiblating dalam sausane mentonaken kiblat ilal Ka'bati maring Ka'bah wa somalan puasa An-Nabi sopo kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tis'a Ramadhanati ing sanga sakehe bulan Ramadan. Tarikhu tasri'is siyami utawi sejarahe kang den gelarakeun puasa. Atanapi logatna kieu utawi iki iku tarikh kang den syariatakeun puasa. Al-siyamu utawi puasa ibadatun iku ibadah diniyatun kang bangsa agama mutaqaddimi tasyri'i kang den dinginakeun syariate gitunya. Ladal ummami ing dalem sanding pirang-pirang umat al-madiyati kang kaliwat ya dulu nuduhakeun alalladzina alalika ingatase mengkono mutaqaddimi tasyri'i ladal umamil madiyati. Qauluhu ta'ala papangandikane Allah subhanahu wa ta'ala halimah luhur ya Allah ayat ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh kabeh amanu kang imanakeun ya alladzina kabeh kutiba dan pardu'aken alaikum ingatasa sira kabeh asyamu apa puasa kama kutiba kaya oleh dan pardu'aken isyam alal ladina ingatase wong akeh kabeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh. Al-Baqarah ayat 183 bahwa mangka utawi siam masruun iku kang den gelaraken liman kadue wong qoblana kang tetep ing dalam sadurunge kita wa muakadun lan kang den kukuhakeun bil kitabati kalawan wajib tanapi kalawan pardu alaina ing atase kita wa alaihim lan ing atase man qoblana sawaun yaiku pada itipakot ngamupakatan yaitu ngakuran al kaifiyatu apa pertingkahe au ikhtalapat atawa beda-beda ieu kaifiyah. Wa tasbihu lan utawi kap tasbih ing lapad kama dina ayat di luhur wa tasbihu lan utawi kap tasbih ing lapad kama ya bihadihil ayati ing dalam iki ayat yusama den arani ieu kap tasbih ya atanapi yusama den arani ieu tasbih mursalan mujmalan ing majaz mursal mujmal wa hikmatu tasbihi lan utawi hikmah tasbih takkidul hukmi iku ngukuhakeun hukum wa tasali lan ngaring-ngaring atanapi ngabubungah liibadihi kadue pirang-pirang hambane Allah haitsu akhbaruhum sakira-kira ngawartaakeun ya Allah hum gitu ing ibad
bi anal siyama kalawan satuhune puasa alladzi katabahu kang wis marduakeun ya Allah hu kitu ing siam alaihim ing atase ibad qad katabahu iku teman-teman wis marduakeun hu ing siam ala ghairihim ing atase liyane ibad pa inna tasalia mangkas satuhune ngabubunga ngaring-ngaring heg mangga pitasawi ing dalem pada waqad jaat lan teman-teman wis tumeka suwarun mutanawiatun apa rupa kang warna-warna lisyami man kadue puasane wong qoblana ing dalam sadurunge kita paminha mangka iku tetap setengah saking suwarun mutanawiatun majaa utawi barang kang teka ieu ma bi qaulihi ing dalem pangandikane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis ahabus siyami utawi leuwih dan pikademene puasa ilallahi mungguh Allah siyamu Dauda iku puasane Nabi Daud kana ana ieu Nabi Daud yasumu iku puasa ieu Nabi Daud kana ana ieu siyamu Daud kitunya yasumu iku puasa ieu Nabi Daud yauman ing dalam sawiji dina wa yubtiru lan buka ieu Nabi Daud yauman ing dalam sawiji dina wa minha lan iku tetep setengah saking suwarun mutanawiatun siamu siamu Nabiyullahi Musa utawi puasane Nabiullah Musa alaihi salam yauma Asyura ing dalam dina Asyura syukron karena syukur lillahi kadue Allah an anjahu ing yentah nyalametaken hu ing Musa Allahu sapa Allah min Fir'auna saking tangkurak Fir'aun laknatullah alaih amin bidzalika yaumi ing dalam mengkono dina wa tawarasa lan ngawaris al yahudu sapa Yahudi siamuhu ing puasane yauma Asyura anhu saking Nabiullah Musa ila an qadima maring yentah teka an Nabi sapa Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al Madinah ing Madinah wa kanu lan ana ieu Yahudi bil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah yasumunahu iku puasa ieu Yahudi hu ing yaumu Asyura wallahu a'lam bissawab.